Eh, pengen tak sedot? Koderam. Enak iki. Aku mundur alon alon. Oleh apa ora? Mau pikir nyamuk mek aku tok. Loh, iya. Lali aku mendek nyusul makku. Wah, dilono iki engko. Sih, minggir Mas. Pak, ayo cepetan. Aku dilono makku iki engko nek gak disusul. Mbok, akeh sing wong iki. Tabrak kabeh lho konku. Lah, ngene lak sepi koyo atiku. Wis tak nyusul aku, dilono makku iki engko. Loh, balik mana sih? Wah, ini gak bener ini dalane. Cepat kene wis. Ngomong iki lapo sih? Kata demo tak ndelok konser Blackpink. Mulai-mulai turu lah enak. Sak durunge mulai pelajaran, ayo senam pagi dilek. Ngelunturno awak. Ayo, kudu joget kabeh. Kon sing enak jogete, ayo. Asik, goyang lur. Ama pacar, ama teman, maunya digoyang. Asik-asik, cus. Cek tahu dolinan jumpritan. Lah aku saiki ndoleki Bambang. Lho lah iko rek nang mburi uwit. Lah kena kon Bang kapok tadi, ayo. Udin, kamu di mana? Ayo dong keluar. Lho alar iki malah dolinan montoran kok. Kabeh sing ngiten kon montoran dhewe sih, Din. Walah, aku ditinggal pisan kok. Damput iki. Aku selek dinteni makku iki lho. Dikongkon tuku Brambang. Mbok, Udin iki dikandani angel kok. Oh. Numpak motor yo ngawur garo dalan. No god. Lho. Oh, alah canco Udin iki kok. Engko dilono makku lho, gak sida tuku Brambang. Gawe met kecek, darah cek kebek. Apa? Yang merah Sukimu. Hingga kau tega bagi yang dulu mencintai. Entah apa yang merah Sukimu. Iki aku dolanan tembak-tembakan rek, tapi percuma. Aku mau mesti gagal nembak cewek. Lah iki nang dolinane ono wit pelem rek. Iki peleme Udin iki. Lah iki omae Udin. Udin nang jero dolinan TikTokan. Suaramu gak enak lho Din. Karepku sih wong aku sing nyanyi. Kok nyanyi mana pelemu tak robono lho. Iku wit gedang cuk. Wes aku tak ngale, ganang me Udin. Udin lek TikTokan gak ruwaya kok. Mangan TikTokan, adus TikTokan, sampe turu ae TikTokan. Anggere mimpine yo TikTokan. Ayo cepetan nang salin, terus budal sekolah cek gak kari sekolahe. Loh, iki lho sangu mukari iki lho.